Lewat di Pak. Iya. Iki apa ki Lombok ya? Lombok macet. Walah ya Allah. Padahal Lomboknya larang loh. Oh. Lho iki cabe kabeh. Ya Allah. Pak Karen nang di mau Pak Karen? Di sih? Oh iya. Kita cari nangka ya. Berburu naga, ngomong lagi di desa. Woi, nah itu nangkanya guys. Iya. Jadi nangko kabeh. Nggih pun tewele mboten iki. Oh, tewele gak ono. Oh. Panen. Nangka. Gandol kabeh. Mateng kabeh. Digon di Surabaya teler iki ambue. Amat aja iki. Sudah cukup ambil nangkanya, kita pulang. Resik.